hangaturaken tokoh wayang dhumateng Ki Gading Pawukir Sena Saputra minangka tandha bilih pagelaran wayang kulit ing dalu kalenggahan punika badhe pun kawiwitan. Sumangga. Mekaten menggah lung tinampi wayang dhumateng Ki Gading Pawukir Sena Saputra minangka tandha bilih pagelaran wayang badhe pun kawiwitan kanthi lakon Bagong Dadi Ratu. Kawula minangkani pranata adicara kirang langkung nyuwun ageng pamunten. Kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng amrisan.
labuhan nipo kinelung
yang sembah iring ulun ngapura barisang mara pengerat Ilahing awi kena wastu Purama Sidam awi kena wastu silat mringwang jagat karana siran tondo kawe sisaning bisono sono sinaulan mula paestu masil stantun lampahing Buddha cinantur tutur katelo tulo-tulat mring labden paradya winursita ngupama paraming neskara karo Gya tuning jaman Purwa. Wini sudah terangkang dina madama pinardi tameng lalata mangya tekap wasananing Gupita tarun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang Murengkata. Purwakaning carita linarik runtuting basa tungguing gunung Musra Selene aras sangsaya karaos ulat sare rohang rasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma milu kaca jarweh wis jenakuk caing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darum Yang Kartika Kinurba Kudrati kang kawasa Sarirati Rangetri Bawana Pureng tenging Dasina gilir gumanti tatanpa kembang teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dadokulan tangertu mangkar sinrembuh pun kaya jawating grembyah dadi padhange kutu-kutu alang atoga purun nunung yang brontoya dadi buranan kang tanpa wicalan janwa menungsa tinitah briya wanita spondo-pondo anut kulaning bangsa dewi-dewi Kadang-kadang dita ingkang kaeku adi dasa Purwa eka marang sawijati linuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titah dawa ingkang sinungga ing Pratiwi kinasonganing akasa kinapeting samudra Raja Sambyang Ngara Aras nanging dadan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumularing negari Ngamarta ya negari Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura kapantesan kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 sanatu kalih nadyan sewutan jangkep sadosa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah loh jinawi kerta
Toto Turaharjo. Durasar kaulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tuhu negari Ngendra Prasta kena wiyastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mula datan nama muka lamun wong tejane ngambar arum kuntaping nagri. Lah, sing tawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Nyakrawati. Ya Raja Juluk Maha Prabu Kuntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darma Kusuma, ya Darma Wangsa, ya Sang Dija Kangka, ya Sang Ajata Satru. Nalendra ingkang berbudi bawa laksana turambak hangayomi dharma, hangayomi agami suci, hangayomi para kawula kang samya ngreksa raharjaning nagri. Duwen hangayomi dhateng ing sapadha-padha. Kanggo kangaosi dhateng asanes. Jumaning sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Kapungkel semanten kawibawaning Prajawit lamun to ginunggunga nadyan Saratri Tarana Pedhote. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil Binaturata. Kadheg dening para kadang ngaglah yayah praitning ewuh. Tuhu menika wiswanipun Satring Jodipati kekasih Raden Werkudara, ya Raden Bratasena. Dene ingkang lenggah mabukuh amarga muka lir kon Jebatala. Tuhu menika wiswanipun Sang Pamadya Satria Madu karo kasih Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Raden Permadi. Datan kanten wiswanipun Satria kembar kemani anenggih Raden Akula saha Raden Sadewa. Dene kang pinangka tetinding para wadya warangga dalem patih Andakawana. Kasambet iswanipun para mantri bupati nayakaning praja hamba ramblabar wanyaya samudra tanpa tepi. Maneka busanane para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadara wekasan nampi rawuh nyosang Brahmana peparep Begawan Wisnu Jati. Kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya-daya tanacarani dadi mangkono pangodas maraning indra ingkang dereng kawedharing lisan.
Sritinon ing wasewakan busana maneka arna sebab puspiteng udyana nyang banjara sarara Ranggeng manik nara narata ana ora banyak kang mirat kenyaring deca lereki lati siring dadet wimpo kakanda mrih katiuping samirana mandara sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya Yang merubing rat pate andokono sause prayoga nggonira marak siba ingsun mundhut pawarta kadiparan nggonira nata para nayakaning praja lan angreksa kahar janing Prajapati Pati Andokono lho nun inggih
Awit mundi pangestu dalem Kanjeng Dewaji. Sedaya para nara praja miwah wadya sedaya sami sedya tuhu boten wonten ingkang ngangruaken dawuh tansah sumenggem ing karya. Senadyan para kawula ing negari ngamartogi tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negeri. Kula nun Sirun. Ya Pati. Ingsun nedha nrimo dene jeneng Siropati widaddo rumeksa prajan ingsun lan ngluhurake asma keprabon ingsun kang mangkono pagaryane kul Lestarikna Patih Handakawana. Ai nun inggih kejawi saking menika suwanipun ingkang abdi kepatihan keparenga ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji. Patih, jeneng sira ngaturake pangabekti wis ingsun tampa akarya bombonging tias. Pangestu ingsun wae tumuli tampanana Patih Handakawana. Kula nun. Kabundhe mestaka mugi dados nujimat paripih. Duh jimat pepunden kula. Yen ngadi remban Bapa Begawan Wisuna Jati. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang putra paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun Bapa Premban Wisuna Jati Ung Ilahing astu nama sidam ya anak Prabu Puntadewa kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing Pranaja kacancing puncaking weni paring pambagyane anak Prabu ingkang rumentah marang pun bapa lan ya pamujian anak Prabu Punta lulus raharja praptaning pun bapa ora ana alangan sawiji apa kejaba saka kuwi astutine pun bapa katur anak Prabu gurawalaning panampi kula paring pangestawanipun Bapa Premban sanget kula pundi saengga jimat paripe samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Bapa Resi ya nggih kaya wis ora kurang prayoga kadangipun Kakang Yayi Werkudara jeneng sira wae uga ngaturna pambagya marang rawuhe Bapa Premban. Wah, Barpunta aji kakangku. Aku durung wanuh. Aku durung tepung karo pendhita iki. Wah, aku rasah dadak bageke. Nadyan mangkono. Ora ana alane lamun sira ngurmati marang panjenengane Bapa Premban. Merga nyatane panjenengane wis tak anggep dadi gurunipun Kakang Werkudara. Wah, yo. Begawan Wisnu Jati. Slamet tekamu. Ya Werkudara. Senadyan rada kepiye ngono leh mumbagekke antuk pamujimu raharja praptaku nang ngersane anak Prabu Punta. Ya syukur. Nadyan kula Punarjuna rawuh paduka Sang Tapa keparenga kula ngaturaken sumungkeming pangabekti Janaka. Jeneng sira ngaturake pangabekti banget dak tampa andayana teguh kayuwanan. Astutinipun bapa wae gage tampanana Arjuna kapundi wonten mestaka mugi dados jimat paribih. Nadyan kula pun kembar ugi ngaturaken pangabekti Premban. Kembar wis dak tampa akarya gumbiraning manah. Duh Bapa Premban Wisnu Jati. Persasat kadidene kajugrukan Wukir Sari
kablabaking samudra madu inggih awit rawuhipun paduka bapa Premban Wisuna Jati lan ugi sanget ngaturaken gunging panuning kang tanpa upami dene paduka bapa Premban lenggah wonten negari Ngamarta sampun kersa pinangka dados gurunipun para Pandhawa ugi ngembani negari Ngamarta Premban. Ilahing tak suwun anak Prabu Puntadewa aja nganti ana rasa wigih-wigih lan jiguh perkewuh pun bapa mapanon negara Ngamarta pinangka dadi guruning Pandhawa iki lair batin nggonku sumedya nglabuhi marang anak-anakku para Pandhawa lan aja kleru ing anarka lamun pun bapa ana kene iki darbe ancas sedya angsur marang kalenggahane rek Raka ing Ndarawati ya Prabu Kresna kang pinangka dadi kusir lan pamunging para Pandhawa iku babar pisan ora nggir ora nanging pun bapa ngerti yen to Prabu Kresna iku uga pinangka Nalindra ingkang kudu ngesuwi marang para kawulane mestine ya akeh bot karepotane Prabu Kresna mula sawetara pun bapa ingkang melu ngembani praja Ngamarta ngembat watang aputung ngedung gumbala kang luwet mangkono nggir inggih matur sembah nuwun bapa Premban malah pangajab kula paduka bapa Premban nenggah wonten mriki menika saged to pinangka dados pepajar pepetenging manah kula krana saektosipun ing rikalenggan menika raos ing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu bapa Premban ya nggir ndak wis padake anak Prabu Puntadewa sajak lagi nandang dokita ana apa nggir mbok menawa bisa kawedharing akeh tumuli babarna mbok menawa pun bapa bisa ngudari reruwet ngobori pepeteng babarna pun bapa wis sumedya nilingake karna manglungake jangga anak Prabu Punta Anjra ingkang wis piturum kasiling samira nomre Sekar gaduh ngas kadanyo maweh raras retnaning indriya Popo Premban ingkang dadosaken peteng manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan inggih kawontenanipun negari Ngamarta kalenggahan menika
persasat remeng-remu sorotipun kados layu premban. Negari Ngamarta menika ingkang sampun kaluka, bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Siti ingkang subur menika temandayani para kawula sami manggih mulya. Tebih saking kasangsayan nanging ing ringan menika pang pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging samenika malah kebak ing reh prihatin lan penandang. Mongko saperangan ageng para kawula negari Ngamarta menika gesangipun kanthi sarana lah tetanen. Garap bumi garuluku nandur pali paripala wija lan sak panunggalanipun ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan agung. Nanging bapa primban kalenggan menika para amung tani samenika sami jerit reriyungan inggih labet samenika buminipun dados cengkar sitinipun dados grasak. Para amung tani nadyan sami nandur nanging soger wancinipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar. Kepara tetaneman malah sami keparahe ngomo. Menika bapa dene kaping kalih menika malah wonten dadak anglayoni jujul lan usuli krana tetimbangan kula inggih Yai Ratu Drupadi samenika malah ical. Monggo icalipun Yai Ratu tanpa paliwara. Boten wonten tandha ingkang sumendhe. Pager banun ingkang tumumpuk mewah lun-lunan ingkang pundes menika bapa jagat dewa Bathara. Teka nganti tekan semono lalakon anak Prabu Kunta lan kahanane negaramu. Lah tujunipun bapa enggal rawuh yen ora apa malah saya ndadra kahananan lakon iki nggir. Wah, sang Begawan Wisnu Jati. Kowe mapan ana negara Ngamarta. Lan dening barep kakangku kowe dianggep dadi pendhitaning ratu. Iki durung suwe. Wah, sangertiku kowe durung tau labuh. Durung tau gawe pepadang. Mula aja sumbar dhisik, aja banjur umpuk dhisik. Wah, aku butuh bukti. Yen pancen kowe ngaku pendhita sing kesthik lan pendhita sing sugih kawrugake. Wah, padangno lelakon iki. Nek yen nganti pancen ora iso, kowe mung tak anggep pendhita kenthong umus. Mula sumedya bebuthek banyu bening. Wah, aja takon dosa malah salin perkara karo Werkudara. Werkudara. Ya aku nglenggana lamun aku wis diangkat dadi pendhitaning ratu iki durung suwi. Mula wis sak lumrahe yen to Werkudara cubriya marang aku nanging kabeh bakal tak buktekke apa kang dadi kawegikan lan kawaskitanku Werkudara. Yai Sina. Piye? Ora prayoga lamun Siadi malah banjur duwe panyakraba ingkang kaya mangkono Yai. Wah. Luprane aku banjur cupriya karo pendhita iki. Wong anyaran kemaki. Werkudara. Piye? Manengo dhisik Yai. Yo wis. Kek kon ngandharake kon madhangi lelakon iki. Wah, ning janji ora bisa. Malah lelakon iki kosok balene kelakon ana pendhita tak deplok nang kene. Bapa Resi. Monggo kula sumanggahaken Bapa Penemban ya anak Prabu. Babakan pepeteng iki bakal tak onjaki mbaka siji sepisan.
negara Ngamarta Ketaman Pageblug Mayangkara. Akeh para mung tani kang padha jerit reriyungan ya merga saiki bumine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para mung tani nandura apa wae nanging sauger wancine panen mesti gagar-wigar urung kababar. Kepara tetaneman padha keparak ing ngomong. Kuwi yen saka wawasanku mbok menawa para kawula Ngamarta padha klepian nggone padha nggatekake marang bumine. Gusti, kok klepian lali karo bumine piye? Wah, sing mbok karepake iki kepiye? Ya Werkudara, ngerti ya bumi kuwi nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah nanging bumi kuwi uga dadi sumber panguripan. Murakapi sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonan lan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang nggoni lan ingkang nandur malah lali Purwodaksina. Kalepian nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti ingkang Maha Agung lan uga lali marang bumine kang wis paring sumber panguripan, paring rasa nikmat mupangat. Nah, mula yen bubar panen kuwi ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi, kuwi uga pinangka wujud rasa panuwun lan ujube rasa syukur. Mula bab iki aja nganti dilerokaken, aja nganti bumi iki panas perbawane lan meneh. Iki uga klebu tata cara tilarane para leluhur. Nuwun sewu lho iki, babakan iki ora ngrembug bab kapercayan, ning iki ngrembug bab budaya. Lah budaya ki apa to? Budaya kuwi angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mula aja nganti dilarani yen sing jenengane adat tradisi budaya kayata nyadranan merti desa majemukan sedekah bumi maparep tunggak saparan apitan lan sapanunggalane kuwi milar saka waring agama kuwi babar pisan ora, nanging cak-cakane lan syarat sing ditindakake kuwi sing beda. Ibarate wong mlaku sing dijangkah padha mung dalane wae sing beda. Ngono. Sepisan maneh iki budaya adat tradisi tilarane nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngene iki diadani saben warsa. Ngono kuwi mau Werkudara, apik to penemuku. Ngono kok durung-durung kowe wis cubriya karo aku. Yo. Penemumu apik. Nanging iso wae yen kuwi dudu wawasanmu sing saknyatane. Lho. Kok iso kaya mangkono? Iso wae. Mergo sadurunge kene iso wae nek kowe sinau dhisik. Wah, iso wae nek kowe maca naskah. Iso wae nek kowe ndelekke catetan ditulis ning telapakan. Terus mbok apalke. Banjur tok terangke ana kene. Pamri dimen iso labuh atine mbarep kakangku. Lan punto aji kakangku kesemsem lan percaya karo kowe. Wah, iya apa ora? Wilah dalah, mesa durung percaya kowe Werkudara. Iki kabeh tuwa saka penemuku lan wawasanku. Ya sakaremu. Banjur saiki babilange Drupadi bayuku. Lan pepadhanging lelakon iki kepiye? Inggih, Bapa. Cumadeng dawuh pajaring lelampan menika anak Prabu. Persajan wae sejatine pun bapa katemben wae nampa wangsiting Bathara. Ya babakan padhang lelakon iki nanging kabeh mestine ana sranane nggih. Inggih. Lajeng srananipun menapa bapa Plemben? Ya, nanging sadurunge aku tak takon. Umpamane iki takon milih antarane ngurbanake wong siji lan ngurbanake wong akeh, anak Prabu Punta milih endi? Menapa ingkang dipun ngersakaken Bapa Plemben? Lho, mestine yen mung ngurbanake wong siji kuwi mestine kabeh kaulamu bakal slamet.
Nanging yen kowe ora gelem ngorbanke salah siji kawulamu, ya pun bapa ora wani nanggung lan iki kabeh ya ana gandeng jenenge kelawan ilange garwamu. Ya kuwi Drupadi. Dadi kabeh padange lelakon iki kudu dianani tumbal. Werkudara piye? Wah, ora mathuk. Padange lelakon iki nek pancen dadak nganggo tumbal. Wah, mongko dadak nganggo kurban manungsa. Aku ora sarujuk. Wah, saiki dadi ketok nek pendhita iki mung bakal rusak ajak-ajak dosa upaya kanca. Cetha nek pendhita iki mung bakal mbebutek banyu bening. Wah, aja gelem, rasa gelem. Kula inggih boten sarujuk Kuku Prabu. Dosa menapa ingkang dipun sandhang menawi dadak mawi kurban. Kula inggih boten sarujuk Kuku Prabu, kula inggih boten sarujuk Kuku Prabu. Bapa Pemben pajaring lelampan menawi dadak mawi kurban salah satunggaling kawula. Saestu kula sekadang kawratan bapa. Menapa boten wonten srana sanesipun? Yo, aku ngerti nanging syarat seranane umpama iki mengko kudu nganggo tumbal kurbane salah siji kawulamu. Nanging sing bakal didadekke kurban bekaka iki ya mung kawulamu utawa abdimu sing wis ora guna. Elinga. Kurban wong siji nanging kabeh padha slamet. Pinggir. Wah, mengko dhisik. Coba aku tak takon. Wong umpama wae, umpama nganggo tumbal. Wah, sapa sing dadi kurbane? Korban sing bakal kanggo tumbal ora ana liya ya mung abdimu Ragili Semar, ya kuwi sing jeneng Punakawan Bagong Werkudara. Sigra-sigra yen permana ganca, sigra-sigra ngraketa nawang sesangga nawang sesangga. Nalendra marwa sing sangka Trigumulung Katrigumulung mangrempeng madya kurada kura ora reka kiri wah, ora lida ujare wong adaplok. Pendhita iki mung bakal mbebutek bayu bening. Monggo pendhita kuwi ning dipapan mung tansah nenuntun jiwane manungsa supaya tumindak utama. Wah, lan Medyana pendhita kok ngajab supaya mateni padaning titah. Apa maneh Pandhawa kok kon mateni Punakawan Bagong. Wah, nadyan dikaya ngapa Bagong kae gedhe lelabane tumraping Pandhawa lan negara Amarta. Leres pangendikanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi Bagong kedah dipun pejahi kangge tumbal watan. Aluwung kula kemawon ingkang dipun pejahi Bagong menika mumung kula lan para Pandhawa. Bebasanipun kanthi bebasanipun wiwit kuncung ngantos gelung. Wah, cetha. Cetha pendhita iki mung ayawara. Mumpung durung kebacut lek nesu. Wah, minggato sing adoh. Yo sang panenggak Raden Werkudara parandene sang Begawan Wisnu jati datan mubah datan musik
Malah sarwi namung mesem guyu nanging jroning batos ngempahaken mantra-mantra sakti miwah patek aji pangabaran satemah kaya ana daya linuwih mijil saking anggane tumanduk mring para Pandhawa kaya kena Prabu saengga dadi winalik paningali para Pandhawa. Kabeh mung supaya negara Ngamarta luwar saka penandhang. Kabeh kawula uga padha manggih rahayu, mula nek mung ngurbanake punakawanmu Bagong tak kira ora dadi ngopo. Werkudara, Janaka, Bagong kae mung derajate ngabdi, jejere ngabdi utawa batur kuwi nek saben sasi wis mok wenehi bayar ya wis to. Wah, bareng tak pikir-pikir. Kok ya ana bener